Mosok pantai pakaiannya gini gini. Nanti sayang tak kasih pakaian yang pantai ya. Iya, nanti pakai bikini aja ya. Bisa dong. Takdirku sing jawab ki sliramu beto lagi beto lambe. Senengane jene kan sing gundul. Lah ngopo karo sing gundul iki? Kalau tak rasani. Ya kentel korek. Lho, kelebihane gundul niku napa Mas TB? Lho, nek sing ngisor gak kuat kan gawe iki terus. Lah. Oh, apok kowe jane. Takut banget. Pasek senengane sing dicukur, Pasek. Oh. Setelah tanggapan ini nanti kita jalan-jalan ya. Jalan-jalan kemana saya? Kita ke Bali ya. Ke Bali. Ya. Terus kemana lagi? Kamu ingin makan apa? Makan aku apa? Aku pengen makan hamburger sama pizza. Oh, makan pizza. Bojone wong sugih kok, bojone wong sugih. Iya. Orang kaya. Ayo, kowe, bojomu mbok tukokne apa? Apa? Iya, Pak. Bojone kuwat. Mbok tukokno apa? Ora amalu. Tukokno apa? Ora anu, ayo gawe. Ayo gawe adik neh. Hei. Yuk mangan. Mangan sik kok langsung kesusu njoke lho. Bener nek gak tau pacaran nih Mas. Gak tau. Nah, yo yo kiki. Heeh. Aku mangan. Ya mau nak ning ndi mlaku-mlaku ning ndi? Ning Bali. Ning Bali. Ke Bali dong. Loh, jalan-jalan to Mas. Healing to. Cari makan, cari makan. Ning pantai. Ning pantai. Mosok pantai pakaiane ngene iki. Nanti sayang tak kasih pakaian yang pantai ya. Iya, nanti pakai bikini aja ya. Bisa dong. Bikini. Aku ke pakaian apa Mas? Eh, awakmu koyo ngono lho. Lho, kowe seksi koyo ngene kowe. Wis cemok seksi. Aku kok gawe kathok cekak, awakmu rasa kathokan. Hei. Udah. Impenku kawujud kapan boyo aku bisa semanding karang Mbak Lintang Kairo. Ya ampun. Pranyoto itu dadi kasunyatan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku yang ngimpi soko tepung jenengan iki. Nggih, ngimpi ngopo? Dicokot jaran. Heeh. Mbak Lintang, rawuh saking Kediri nggih. Nggih niki wau nembe dudi ngapunten sampeyan. Nggih. Nite jaran nggih niki wau ya. Nggih. Nggih, jaran teji. Jaran teji piye to, Pak? Lha iki wau jaranan, jaranan iki wau. Nah. Jenengan wau rawuh jam pinten, Pak? Kula jam 5 pun dateng mriki. Noto karpet, noto gamelan. Mergo ada bintang spesial yang hadir pada malam ini, Mbak Lintang Kairo. Alhamdulillah. Juga nanti juga dimeriahkan sama Cak Slendro, sama Cak Andi TB yang sudah melejit namanya di dunia pagelaran hiburan. Semoga nanti bisa menghibur warga masyarakat. Iya, alhamdulillah. Setiap saat masyarakat Dusun Tempel ini miliknya. Iya, ini senantiasa antusias terhadap seni budaya. Ya. Alhamdulillah matur nuwun panjenengan sampun nderek hal yang kuyung murih ngrembaka ning budaya ing Nusantara. Tanpa panjenengan saya kira kita tidak bisa berdiri di sini tanpa ada panjenengan sedaya ingkang mboten saged kami sebut setunggal mboko setunggal. Iya, makasih pokokipun sing rawuh ning kene. Sing gak iso rawuh pirsani YouTube wonten ing channel Badar Alam. Badar Alam sama Asta Brata itu juga ya. Aku juga ada channel. Oh iya. Channel saya di-set dimasukkan belum? Sudah, no. Sudah di-subscribe apa belum? Kok gak ngerasa lek dimasukkan. Oh gitu. Mbak Lintang. Iya. Ini juga Lintang Kairo. Channel Lintang Kairo. Lintang Kairo official. Akan saya tulis dari channel Mbak Lintang Kairo. Dengar punya channel Mbak Dan. Punya. Cari aja Kidemang. Namanya apa? Kidemang. Kidemang Budaya Nganjuk. Nah, ini channel kami. Tapi aku gak live.
Nggih diucapkan ya, ucapkan selamat malam pada warga masyarakat Dusun Tempel Dusun Tempel pacar-pacar. Awakmu kok ketok-ketokan pacar anger to aku. Patran Rejo. Patrang. Lah jenengan ki pelo lho. Awakmu aja demek-demek ngono gak kuat aku lek mbok jawili. Desa Pat Dusun Tempel Daleman. Daleman. Desanya Patran Rejo. Patrang Rejo. Patran. Patrang. Aku sing pelo apa kono sing budek. Patrang kan enggak pakai G. Enggak pakai G. M. Patran. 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 Wow, mikir sih. Patran Rejo. Ya, desa Patran Rejo, Kecamatan Brebek. Kecamatan Brebek. Kabupaten Nganjuk. Kota Mago. Angin. Kota Angin. Ya. Ya, ini anginnya sudah semilir. Hadir turut menyaksikan pagelaran malam ini. Iya, mergo Mbak Lintah Kairo rawuh, wes langsung anginnya semeribit menyambut kedatangan Mbak Lintah. MC ini jenengan. Iya. Pede. Sejaan ya. Napa? Sejaan ya. Aku iya jaan. Iya. Iya tak jak sok. Nggih sadere iki. Lah kenapa? Aku mau menyapa-nyapa dulu. Oh, nyapa-nyapa dulu teh ngowal pe ngene iki. Iki jane menungso apa penonton? Oh, itu penonton. Bayu semua... kita kalau menghitung ini penontonnya lautan ya. Lautan. Mas? 40 juta lebih ini sudah kami hitung tadi. Sama menyapa teman-teman yang iya, ada di live streaming juga. Iya. Yang ada di Papua. Yang ada di Papua hadir. Juga hadir menonton. Yang ada di Banyuwangi juga Banyuwangi hadir juga selamat hadir. Malam. Selamat Jember, Banyuwangi, Pacet juga hadir Pacet, selamat malam. Lengkap ya Mas, Pulau Jawa semua. Bekasi melihat. Ini tadi sudah absen pada saya. Tolong aku. Iya semua. Semuanya. Iya, kami mohon maaf tidak bisa menyebutkan satu persatu. Bahkan Yee. Dari Hong Kong, dari Taiwan juga hadir pada malam hari ini. Alhamdulillah. Iya. Monggo disapa lagi yang lainnya. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Dereng antuk nggih, Pak. Bu. Niki mungkin Bapak dari kantor-kantor desa. Bapak ya kantor desa, Bapak. Ya rawuh menika ikang lenggah binarak wonten papan palenggan panitia semua. Bapak panitia ada Bapak kepala desa. Bapak kepala desa sugeng dalu, Pak. Tasik ngerokok. Bapak Haji Sukijo. Bapak Haji Sukijo. Sugeng rawuh, sugeng dalu. Nggih, Pak kami tuanya Pak Solekan. Bapak kami tuanya juga rawuh nggih. Iya rawuh Bapak Solekan. Nggih, niku. Oh nggih, sugeng dalu, Bapak. Oh nggih wangi nabogong. Pak Solekan. Kok malah masih lho sing dalu. Wong aku ora nakoni kok. Iya bocah kok blatere ram ngene iki. Duwe anak koyo ngene iki tak. Iya, Pak ni. Ya tak sekolahne sing dhuwur ben luwih pinter. Terus somben. Yeah. Somben wis bejane. Rapek ni. Ya, degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo pe. Masa? Bejane sing abijo kuwi lho. Semoga Mbak Lintang. Oh nggih. Lagunya? Monggo, nyemangake. Dan juga lagu ini spesial untuk Bapak Pianto, Bapak Bayan Tarmidi bersama kru. Kru. Yeah. Kru. Kru, wis pokoke mbok kru, kru pak kruwek. Pokoknya diaturakan buat semua pemirsa yang ada di dusun ini. Dusun ini apa? Dusun Tempel. Di Kabupaten Nganjuk. Iya. Monggo Mas. Lho kok sik kok terima kasih ya durung kok. Mumpung aku ketemu kru-kru suaramu ya sambuk menet dong. Satu lagi untuk Mbak Lintang. Okay. Satu lagi nggih Mbak Lintang nggih. Oh, iya kan? Duh, ya. Monggo. Mumpung ada di sini, apa aja yang Anda punya kasihkan pada warga masyarakat Dusun Tempel mriki pun. Monggo. Kubakas marang nggih. Monggo. Itu yeah. Apapun yang kamu berikan. Kubakas marang itu ya, adalah. Oke. Okay. Ah, ini wah bapak-bapak gara-gara nek kubakas marang. Bapak kubakas marang semangat. Iya, semangat iya. Ya, alhamdulillah. Semangat kita berjuang untuk melestarikan seni budaya Nusantara. Monggo Mbak Lintang. Monggo Mas.
Lintang Kairos sajak sampun wonten tandha tengara bilih gelar ringgit purwa badhe kawiwitan. Pramila katuran lenggah rumiyin babagan panglipur mangke saged dipun lajengaken wonten ing sesi libukan. Nggih, Bapak Ibu sekalian nggih. Alhamdulillah angliyaku mandang daryo Dek Lintang. Ayo Dek Lintang jemeneng truk. Lali janjine Mas Akbar. Oke, oke. Kuwanku biasane nyanyi niku anu Pak. Oke, jadi layar itu kan tulisannya. Oh, nggak. Kalih, baca mboten napa-napa, Pak. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Lintang. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah sehat. Panjenengan terus pundi? Pangestunipun panjenengan, kula tansah panjenengan sehat. Nggih, badannya karo napa, Pak? Kula niku lali janjine. Lali janjine nggih. Bapak Supianto niku nggih senengane lali janjine. Remenane lali janjine. Makane kau lek kuat ngaten. Nggih. Menika Dik Lintang Kasiro. Kairo. Oh, Kairo. Menika saking tlatah Kediri, Bapa. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang, Mas Sabar, Mas Badar. Nggih, wilujeng dalu, Dik. Dalu. Kediri. Kediri? Kediri nipun pundi, Pak? Pasar Pahing. Pasar Pahing. Nggih. Lah Pasar Pahing niku kuatah, Pak. Nggih, kula lagine anu Mbak Niken kula. Oh, Kediri kota. Nggih, tolak kali kula niku. Sandinge Mbak Niken. Nggih, tolak. Tiga rumah. Yo, lagune lali janjine. Lali janjine. Kok ngono? Dadekke, yo. Langsung nggih. Nggih.
Mangga. Duplak. Yo. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Atur suwun sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika wonten pajeke lho, Pak. Konek. Ampun repot-repot, Pak. Ya ampun. Napa niku, Pak? Domongi Pak. Ngoten niku nek anu liwate teng kula, Pak. Ya ampun matur sembahan sange, Pak. Wes. Heeh. Raib, raib. Kampok ora diwehi, Mas. Dik lintang duduk, heeh, kaya duduk kanggo meterne Pak anu. Pak Agus. Gelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lewat live streaming ya Mas Badar. Ngono, Mak. Apa channelnya, Mak? Apa tau channelnya? Lembung. Lali aku channelnya apa? Channelnya Badar Alam. Oh, Ngono, Badar Pak. Alam. Badar Alam. Monggo. Jadi... Ampun di-subscribe kowe. Kalau nek kakeane bingung lho iki. Dadi sing ora iso nonton ana ing lokasi bisa lumantar ana ing channel YouTube ngeloni HP ini dewi-dewi. Bojone ora dikeloni bojone. Ya iki saka kersane sing kagungan damel Sokibul Hajat. Iki aur awake dhewe sowan rene ora ijen ning uga nganti para bintang tamu kang sarta pemeriah. Wah lah iki. Ya iku sak liyane Dik Lintang Kairo kang mijil saka Kediri uga ana. Ya wi Mas Andi TB kang sarta Mas Lindru. Oke oke. Diaturi munggahan pepanggungan ya. Ngono. Diwalik Slindru. Oke. Mergo Slindru. Heeh, disepoti serampat. Wah, serampat. Iya. Oke. Ora sida Tanjung Gunung. Tanjung Gunung. Ayo Mas Lindru karo Mas Andi TB katuran minggah ana ing pepanggungan serampat dadekno, Co. Monggo-monggo Cak Andi kali Cak Slindru.
kamu dadak mbok cepot ki lho. Tuman. Tuman piye? Cah cilik. Lho, cah cilik piye to? Cah cilik garap wong tuwek. Kuwi tuwek lho ya. Sopo tuwek? Lho, kendang. Sing sing kendang tuwek to? Tuwek niku. Wong tuwek garap cah cilik. Lho. Lho, sing cah cilik sopo? Kowe iki sing ora ngerti ki ya kowe to Mas TV. Napa? Apa-apa ki saking semangati kanca-kanca yoga nek ngerti dagelane Mas TV, apa-apa ki ditambahi utawa diturai. Upamane maem saking tresnane karo Mas TV, panitia ya ditambahi, diluwihi. Nggih to Mas Badar, Mas Abah. Leres. Niku nek perkara maem diturai mesti enak. Ya, jajal sing ora perkara mangan. Lho lha apa? Kowe numpak bis mesine saka Surabaya mudun Nganjuk diturai mudun Mediul. Apa ora bosok bayar neh kowe? Aja didelok turae. Ning kene ku awak dhewe lak suwi ora ketemu, Mas. Ketemu sapa, Mas? Lho, ketemu karo Pak Jenang. Lho, kok Pak Jenang iki lho, bapake Mas Akbar karo Mas Badrun. Kok Jenang iki lho? Kok Badrun? Wis heeh. Mas Badar. Mas Badar. Gak apa. Kowe karo Mas Badar Pak Mubarok kok Jenang iki. Lah Jenang Mubarok. Ora tau tuku jeneng kowe. Oh, ana jenengku Badrun iki lho si Badrun ning kene iki. Romangsane kok nyepelekno. Pancen iki sing mirang-mirangne kancaku, Mas. Kowe gak seneng karo aku ndak apa-apa ning aja mirang-mirangke Mas TV. Heh. Kowe arep mirang-mirangke pira to bantere mlayumu? Cek banter playune sumber kencana. Piye, piye? Oh, iya ya, piye? Banter kok ya. Sepiro kandele kulitmu, Mas? Sek kandel kulite duren. Oh iya. Kok kandel kulite duren to, Mas? Duren iki kandel. Kandel lho ya. Kaji gedhe damoh sudukane. Kaji dhuwur nempiling sirahe buta rancek-ancek Gunung Mahameru. Sugih kendel japa mantra, Mas. Ora watak satriya merguru marang batange buta. Sugih utang sauren dhewe. Kok sauren dhewe? Lha nyapa aku sugih utang? Kono ben wedi, Mas. Oh, rumangsane kok iso ngendang-ngendango dhewe. Kok pinter-pinter ngendang ae pancen iki pinter terokno omonganku. Nah, ya iki lho. Lho, kok kocluk malah bi. Kowe dinyek kocluk. Sopo? Kowe mau. Mosok desa muni piye nek? Goblok. Goblok. Kok goblok. Ayo iso ra we. Pak Bambang tuku gedang. Oh, iso ya, Bi. Siti mesti gampang. Pak Bambang tuku gedang, gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Jam 4 kluget-kluget. Iso iki be pisan kas nek pancen kowe iso bojone Pak Solekan PN. Hey. Nyapa kok bojone? Kami po barang mbok ketutke iki. Maksudku aku ben wedi. Oh, ben wedi ya. Ayo nek pancen iso. Pak Bambang potong rambut. Ini mau ora rambut. Eh, kupingmu bosok kowe. Piye-piye? Pak Bambang potong rambut. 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 Kuwi yo rambut ning gone beda, goblok. Wis rasa digagas, gatekne yoga. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Selamat malam Wilujeng Dalu. Alhamdulillah spektakuler malam hari ini, Mas TV. Wah, piantun sak dukoe nanggap wayang sing meriah kaya ngene ya. Wah, luar biasa. Niki menandakan bahwa Dusun Tempel niki pecinta budaya. Betul. Apalagi serawuke dalang yang lagi viral Mas Akbar dan Mas Badar. Ya. Wong niki desane kan Desa Trajan Rejo. Betul, Mas. Terdiri dari 4 dusun, 7 RW, 14 RT, jumlah penduduke 3123, rondone 619. Rondone ra usah diomongne iki kok. Lho apa teng mriki? Lah kok iso sak rondone lho. Lah kula sering surupe teng mriki. Eh, ngapunten Pak Wo. Pak Solekan. Pak Solekan mboten saged dandan teng kene anu ibu panitia. Ibu panitia kula dandan teng daleme Bu Siti. Wah grapyake ra mung Bu Siti. Piyai tempel kok Mas Bok Adoni. Kopi disugono, teh sugono, mi sugone. Tak ombe tak tangan. Lah kok kon mbayar lho. Ya kuwi warung kok. Kuwi ngono warung cruk-cruk lha ya kuwi rumah aku transit e. Lah wong aku menenge ra pesen apa-apa kok dhek njaluk mi. Halo Pak Wo, kula wau kelangan dhuwit 100 jenengan ijoli nggih. Hei.
Kowe ngawur Pak Woe wis rugine wis akeh ya kancane Mbak Limbu. Ning mboten diitung saka finansial lho Mas TB panjenenganipun Pak apa Pak Kasun iki. Oh Pak Wong Pak Soleh kan karo aku ya wis besti to Mas. Lho besti. Ki Mas Mas Roni Pak Wong karo aku Pak Soleh kan. Omah iki Tuban lho ya Mas. Oh asline Tuban. Asli Tuban nemoko Pak Soleh kan iki daleme nganjuk lho. Aku yang meneng berbek mesti ora lali mampir teng daleme Pak Soleh kan karo Pak Soni. Lah tenane Pak Soleh kan wah karo aku mbeng-bengi biyen guyangan ra mulih. Astagfirullahalazim Beb, iki ku rasane sing-sini kancamu to Beb. Nyapa lho Pak Soleh kan kok dadak teng guyangan iki lho. Pak Soleh kan ning kene ku menehi penyuluhan sebagai perwakilan dari pemerintah Kabupaten Nganjuk. Bawane Nganjuk kuwi saiki lokalisasi wis ora ono. Betul Mas Pancen kok. Komplek ditutup mergo Nganjuk saiki bebas dari yang namanya komplek dan prostitusi. Mergo saiki zamane online kuwi luwih cepet. Tenan kuwi, aplikasine jenenge MiChat. Iki kuliah kok iki. Lah 19 tahun 23 tahun nenek kabeh. Lho iki korban iki 80 50 tahun ya nek. Lah kula niku pun kula kandhane sampean seneng aja dolanan aplikasi ngononan. Lah gene be. Ora dolanan tak tenani kok kula. Aku iki tau kepreng. Kepreng pripun? Kepreng karo aplikasi niku. Lah kok iso? Wah kula kan dhuwe kula ngepas pira? Nggo dhuwe-dhuwe mung 150. Akhire buka aplikasi ngaten niku nyocokno kali rego. Oh, ana rego ana rupa. Lah kok anu apa ana wah regane 150 terus tak didol titik pembokingan berhasil aku terus nyewa hotel sing apik Mas sisan sing apik ya wah karuan kok wis korban duit tanggapan sewa hotel sing apik lah kok sing teko umur 70 tahun lho aku terus tingak-tingak wis timbangane gawe sabun wis ngene nane ra popo lebokne hotel beleng AC kulakakne kabeh adem. Lah kok cawe dhewe tak kok nyetak anu jenenge kan selfie. Iya. 70 taun nek jenenge selfie lho. Halah wong kulo iku sampean ora percaya sampean booking dhewe lho. Hei. Tak critani kok ngeyel. Piye-piye terus booking jenenge selfie mau. Selfie ya. Asine mbok uripne kabeh. Kabeh sing sampe 17 derajat. Klambi tak kok nyepot iki lah kok let sedili kok ana swara. Jelas iki. Jelas iki wis. Iki swara nang saking penake. Penak opo? Lah dia tapakno iku wis ngene. Kademen. Asmane kumat. Tak kerok mendesah opo. Tak keroki Mas, tak pijeti, tak keroki, tak terne suntik. Langsung tak ulehne. Lah ketemu tokono ketemu karo RT-ne. Anu Pak, niki selfie-ne wau penyakite kumat nembe kula suntikne. Oh nggih Mas, matur suwun. Lah sampean sapa? Kulo sing badhe mboking selfie ning mboten sida aku semelayu Mas. Lah kowe aja iku. Niki ra kena diconto ya Mas. Lah nggih to. Kuwi tumindak sing apik Mas ya dadi seniman ki kanggo conto warga piantun tempel ya Mas Akbar. Leres. Mas Badar. Bener. Malam hari ini acarane bersih dukuh utawa anake kebersihan dukuh warga tempel. Ya muga-muga ming nderek dedonga Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Terus pundi? Klungsu-klungsu nek melu udu wong donga ora ra gat ae ya Mas. Muga-muga piantun kene pun paringi panjang yuswa. Amin. Sehat wal afiat. Amin. Sedaya warga tandurane melimpah ruah, mati ketekuk tandurane saya dadi, panene saya akeh. Muga-muga sing napa niki abu cah cilik-cilik sekolah, Mbak Cangik, Mbak Limbuk, okay. Pinter lulus sekolahe dadi wong sukses. Sing duwe utang muga-muga sing utangi ya lali. Sing lara muga-muga ndang mari. Amin. Iki lho melok ndungakne kowe, orang mbok omong ne micret ta iki ku. Nyuwun sewu. Niki kula lurusne nggih. Kados pundi Mas TB? Donga kowe ra ragat nek donga ki mbok sing adil. Lho. Ya wis adil ya becik lho Mas. Adil kanggone sapa? Nyuwun sewu lho Mas. Nggih. Dongakno kok muga-muga panene melimpah ruah, panenane saya akeh. Kuwi donga sing radil. Lho. Loh, wis apik to Mas? Nggih to, itu doa demi kebaikan. Kebaikan bersama. Kebaikane sapa? Lho, petani. Niku lak sing duwe sawah. Heeh. Lah sing ra duwe sawah. Napa piantun sakmene kae sing rawuh iki duwe sawah? Durung karuan, kok sosok kami tua sawahe bengkok ya digadekne. Sampeyan yo aja lali, Mas. Lho, tidak semua yang hadir iki duwe sawah. Mestine dongane dikompliti.
Lah dungane piye? Sing duwe sawah muga-muga panenane melimpah, hasilnya akeh dene sing randhe sawah berusaha sok mbeng taun ngarep ben iso tuku sawah. Lah panenan akeh kuwi ora mung donga, ning yo kerja. Aja mung tengok-tengok tumpang silo ning dhuwur ngarep teras karo rokok ngudut terus panenane akeh. Rumah sampe Gusti Allah iki mbahmu opo piye? Kerja. Jadi ki wong kerja. Iya lho. Kerja mesti ya paling gak panenane akeh. Piye nandure bibite, piye olehe daute sing bener, olehe ngrabuke sing bener, matune sing apik, banyonine aja nganti telat. Insyaallah panenane akeh. Sik to, kowe iki kok nuturi kaya kono kaya karo piyai kene wong kowe sawah ya ora tau nggarap. Lho, kok teko omah langsung turu kok kowe ngandani karo piyai kene iki lho. Wingi tok borongan saka Pak Solekan penggara bengkoke kowe borong apa Daud rong dino bayaran 350 kowe iki jene Pak Solekan rong dino Daud bayaran 350 sak minggu aku ra katokan lho lah kok iso ra katokan iki Mas area pusat gotel ra umum tenane wong sing Daud kuwi mesti ngrasakne kula bingung Mas. Wah ben bingung niki akhire bengi-bengi niku kula udo. Heeh. Langsung jekok bedhek erosin tak tabure bluk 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 pah. Wah, adem bisange piye? Rasane kaya dijunjung karo Tuhan. Heh. Napa dadak teko saking ngene lho bener betul percaya. Heeh. Sosok dalang niki kan kesel. Kesel. Mesti kene pegel krasa panas. Heeh. Mangke bar wangsul keng mriki jenengan rasa nggih apa-apa. Langsung dijekok erosin sampean plek no bluk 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 bluk. Sampean foto piye wah kaya anoman gua godo mangsa gua anoman lha iku donga ya sing apik to kanggone muga-muga sing bocah sekolah ya ndang pinter ndang sukses sekolahe ndang lulus kok toh ya bener to kuwi dongane tumrap bocah-bocah sekolah ben pinter ben ndang lulus sekolahe wis donga apik donga becik niku nek sing duwe anak lah sing ra kagungan putra nikah pirang-pirang tahun ra diparingi momongan apa ora nelongso sampean dongakno ngono kuwi terakhir nek musa wong gundul diengkel awake dhewe. Lho, nggih napa mboten, Pak? Lho, kuwi iki seksine kerong dhewe anak kabeh sampeyan iki. Kowe iki bola kene apa bola gundul? Lah, niku donga niku sing adil sing kagungan putra, insyaallah putrane dadi putra sing soleh lan salehah. Dene sing dereng kagungan putra enggal-enggal pinaringan momongan dengan cara berusaha. Lan carane piye, Bi? Lewat dua cara. Ben duwe anak kuwi carane lewat medis utawa lewat alternatif. Lah iki nek aku urung roh mergo aku urung omah-omah. Nek Mas Badar piye wis pirsa dereng? Durung. Padha ae kok. Lewat niki sinten niki jenenge sinten iki? Iki anu. Kok Siti ya iki Siti ra warung kuwi. Enggar. Enggar. Lah Enggar wis nikah kok urung duwe bojo. Pakai dua cara. Si, nikah kok urung duwe bojo kuwi. Omongmu dijelaske sik. Ayo. Nikah urung duwe bojo ayo. Kok iso nikah rong duwe anak upamane nikah tapi rong duwe anak pake dua cara carane Mas medis karo alternatif nah sing pisanan medis periksa ke dokter kandungan memperkuat kandungan karo menyuburkan apa jenenge kesuburan pria supaya iku cara medis cara medis nek sing cara alternatif niku diurut Mas. Diurut. Oh, diurut. Berarti dipijetke Mas Akbar Mas Kadar. Nggih, diurut dipijet. Lanange apa wedoke? Nyapa kok dipijet iki lho. Jare diurut. Diurut dipijet ya. Diurut iku mboten dipijet. Bentang debaye enggar mamane diurut. Diurut karo aku kok karo Sendro. Karo Sendro kok karo sampean. Kok karo Yogo piye setuju ora kanca-kanca iki? Ya setuju. Lah piye enggar ketoke butuh bantuan kok ora? Ah, gua terakhir terus Pak Wo. Edan kayak gua ngawur ae, gua jenenge ora kena kanggo tuntunan. Donga sing apik ya muga-muga wargane sehat, seger kewarasan. Wong nek ora berpengalaman nggih ngeten iki lho, Mbak. Ngaten nggih Mas Lendro nggih. Orang itu dilihat dari skill ataupun SDM. Betul. Wong karo kula mawon mboten rukun lho. Napa niki jarik nggih sami, keng omah niki bareng jarik padha to? Padha jarik. Surjan utawa klambi padha. Padha. Blangkon padha. Padha. Pikirane kok ya ora padha to, Bi? Lho liyane surjan karo jarik karo blangkon ya ana sing ora padha. Apa? Kira.
kesuksesan demek ono ya Mas aku. Mas aku. Lah potong padak ne wong. Lah tapi kan kesuksesan panjenenganipun Pak Solekan patut kita apresiasi lho. Ora Pak Solekan to. Kaya panjenenganipun Pak Lurah. Pak Kades, Pak Susuki. Susuki. Mbahmu kono. Pak Sukijo, Pak Sukijo. Beliau tuh hebat, hebat ngasto ning gone pemerintahan desa, pusar-pusarane desa iki 2 periode, Mas. Wah, tenan apa meneh iki nyuwun sewu. Nggih. Entuk perpanjangan masa jabatan 2 tahun. 2 tahun. Wah, lumayan. Nggih. Lumayane piye? Lho, saya abot lho, Mas. Lho, tanggung jawab seorang kades dengan tambahan jabatan 2 tahun semakin berat. Betul. Mikul pemerintahane desa itu tidak semudah membalikan telapak tangan, Mas. Yo malah enteng. Kok enteng lho? Bisa ono waktu 2 tahun dhe balikno utang. Goblok kowe jare. SK-ne gadekno 2 tahun lumayan lho, Mas. Tapi itu ora gampang ngoten niku lho nggih Mas Akbar, Mas Badar. Leres Mas Lindro. Pak Lurah itu berat, Mas. Pak Lurah iki sing diarani pamong to pamomonge desa. Abot tok nyalon. Nek abot iki mbok rasa nyalon. Iku ora perkara nyalon iku pengabdian kanggo rakyat, Mas. Tanggung jawab besar piye gawe desane maju. Kowe ora mudeng gundul cengoh. Jadi lurah iku pamong desa, Mas. Ora gampang, ora kaya sing mbok pikirke. Nek kanggone punakawan utawa wayang, Pak Lurah iki Semar, Mas. Semar Badranaya. Mergo nggo takok-takokan wong cilik. Nggih. Ora susah senenge wong cilik mesti Semar sing ditakoni pisanan. Nggih, betul. Nggih to, Mbak? Iya, betul. Dadi punakawan niku sing tugase abot dhewe sinten? Ya Semar no. Semar. Mergo dienggo takon jujukane para satriya. Bener. Digo jujukane para satriya nek ana susah utawa ana permasalahan problematika mesti tekone ning Semar Badranaya. Dadi pamong agung. Pah, pah, ngono kok wis wani nampa tanggapan. Lho lha piye? Sik to, iki sampeyanku dalang sing nom pengetahuan niku ditambah. Lho, takono aja mung karo aku senior dalang yo mengatakan seperti itu. Iki dalang yo sarjana seni lho, Mas. Iki wis magister seni. Seni lho. S2 lho, Mas. Sarjana seni lho, musuh aku Eskar. Lho, lho, lho. Sarjana karawitan, sarjana karaoke. Heh. Aku omong nih, karo kita lampu kayaknya kok wajah nyawa sewa, wajah puno kawan sing tugasnya rabot niku Semar. Sing tugasnya paling abot kok buatan aku ora Semar, tapi liane Semar be ora Semar ku enteng lah apa sing abot ki? Bagong lho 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 apa angele Bagong? Bagongnya gur metu gur nembang balik metu gur banyol tiba ngegong kok tegese niku nek bengi dan awan haa? Riwariwi nganjuk Tulungagung nganjuk Surabaya gawa penumpang PP atau mulih kuwi Bagong apa kuwi iki? Ecrok kocrok kuwi Bagong bis, ecrok kocrok bis lah iya niku bisnya jenenge apa? Bagong apa enek bis Semar? Ora enek abot mas niku riyoyo supire rancok prehi. Mergo nyuwun sewu jenengan mboten ngertos to. Kenapa Bagong kuwi kok dikodratne apa saboratan niku wis ditakdirke kali Gusti Allah. Piye-piye Mas, piye Mas? Lho, kok iso to, Be? Heeh. Kaitane apa perkara bis kok dadak nganggo takdir Gusti Allah? Lah iya lho. Hubungane apa ngono lho? Mulane nek mboten pirsa bab wayangan takon sing ngerti. Elek-elek kula niki nggih seniman nggih santri. Lho, jenengan mboten ngertos sing kirok masjid nganjuk niku sinten? Lho, Mas Andi TB? Kaset. Lho. Kowe iki tak swampluk lho, iki kok kaset. Ya kowe kaset. Lah nek kowe kira iki apa ya kulino kowe peh kowe santri rumangsane dados kenapa Bagong kok ditakdirno ning gone ratan? Niku mergi enten tembange Siti ning kali Bagong ning Embong. Embong niku napa? Dalan. Lah, iku dikodratno Bagong sapa dalan. Nek sampean ra percaya sampean takokne sing nyepakne lagi iki lagu niki. Wis bener apa ora? Nek kali Bagong nang Embong Siti njaluk rabi diolehno Bagong. Piye rasane ati duwe bojo dikondol wong. Lah niku lho, Pak. Sejare mergi lagu niku. Tapi kan ora perkara ngono to, Pi. Pak Lurah iku yo berat, mbok arane Pak Lurah iki pemimpine desa lho, Pi. Upama ning gone musala masjid iki Pak Lurah iki imam tanggung jawabe besar. Wargane iki makmume, nggih to, Mbak? Betul. Leres to, Mbak Limbu? Betul, betul. Lah nyapa Pak Lurah kok ning musala salat berjamaah kok dadi imam? Mergo ana elek apike nang musala iki Pak
lurah utawa ning gone desa iki Pak Lurah ngene iki imam. Manggon ngarep iki imam gurine makmum. Pemimpin itu namanya imam dimanapun tempat berada. Mimpin desa, mimpin kabupaten bupati, mimpin provinsi gubernur. Kuwi imam, imam sebagai warga masyarakatnya, yo to. Nek teng salat imam niku manggon ning ngarep. Makmume. Ning guri ngarepe imam. Lho ora enak imam iki paling ngarep, iman kuwi pemimpin. Ngono lho Mas Andi TB. Guyah, guyu ge ora tau salat. Mas Akbar ini bendino sholat loh. Loh loh loh. Limang waktu rata tinggal. Limang waktu kok sombong wolu. Hei. Wis wis. Se. Aliran sesat iki. Aliran sesat kowe dicatat MUI kowe. Betok sesat pripun? Lha kok sholat wajib itu 5. Loh, 5 sing wajib. Heeh. Duha. Oh, 6 sing nomor 7. 7 apa? Tahajud. Wis entek kuwi. Entek kuwi, kuwi tok kok. 8. Sing penting dhewe. Apa kuwi? Sholat iki. Minggu setahun pisan nih dek. Penting sampai sholat wabe pergi sholat kabe. Wih setahun sepisan rasa mbok omong nih. Nuwun sewu mas. Agus Bunti. Nah pakai pengertian. Sing manggon ngarep dhewe ning sholat itu mboten imam. Lho. Lah terus. Imam niku sosok nomor loro. Lho. Imam ini dinding ngarep. Ngarep. Nuwun sewu sampean tahu sholat anu jenazah layat tak jia. Wih tahu, aku pelayat teladan kok. No. Sholat jenazah nate. Mm-mm. Sing tanggung ngarep dhewe sapa? Imam to? Imam piye? Mosok imam ngarep dhewe maite ning dhuwur genteng. Ora tau ngelayat sampean iki. Sik. Dadi ngarep dhewe iki sholat jenazah iki oto takjiah surat jenazah surat mayit ngarep dhewe iki mesti mayite imam lagi makmum. Mosok imam ngarep dhewe lah kok ditakoni malaikat. Eh, Mam imam, mimpi surat apa? Jenazah. Lah mayite ndi? Lho yo keri lho. Ora tumon. Kowe iki lho, sampean iki wae. Iki srekalan Mas Lendro. Lah wong ngomong ne mayit, ngomong-ngomong masalah wong mati niki mawon lho, niki mawon ora kena kanggo conto lho. Mbak Cangik. Kados pundi Mas Lendro? Kaya panjenengan Mas Badar, Mas Akbar, iki putra-putra hebat dari Kota Nganjuk. Iki bejo Mas. Lho piye? Iso ndalang apik, iso dadi piantun sing becik. Kesuksesan seorang anak tidak luput dari doa orang tua. Wong kowe karo wong tuamu ora tau ndongakne lho. Ngenyek, ngenyek piye ndongakne karo moro apa iki karo pake-pake kan pun mati Sandirono. Pake Pak Sandirono pelawak legendaris. Leres sing macak wedok niku. Iya. Lah kok nyekari wayah poso lho ya kok kleru kuburane. Kleru piye? Lho, lem nyekarke ngendi? Kuburane Mbah Sandirono kira sing nang kiwa kene to bi. Wi jamiro sik, jamiro wi. Jam 3. Oh, kene. Lah kok sing disekar iki kene Yuparti kene. Kuburane Pakku ndi? Lho, kuburane Pakem kene. Lah sing tak sekar. Kene iki moko Yuparti ora kuburane Sandirono. Nyekarku jam pira? Jam 3. Anane jam 3 aku nyekar ning Pakku tapi sing tak sekar kok Parti. Mergo nek jam 3 bapakku dolan ning Parti. Kok kowe kurang ngerti lho kok ngeyel kowe iki. Pakmu dolan ning kene. Dolan ning Parti nek jam 3 kuwi. Lho, lah Parti iki apane Pakmu? Lho, gendakane. Hey! Kita dungan sakinah mawat cah warohmah masa mayat gendah lah ya mayat kok wong nyekar tak omongi Mas TB kanggone piantun Islam piantun sing becik kuwi dina malam Jumat leres penuh berkah betul nek tobat yo bakal diampuni mulo ana tetembungan Jumat berkah wah yo ora ket mau banter tapi nyeyel salah wong nyekar ning gone pepundhen sing paling apik malam Jumat niku salah lho ya apik to Jumat itu hari baiknya orang Islam mergo nek Jumatan lho ya to dina Jumat nggih tapi nek nyekar malam Jumat niku elek kok elek wong jenengan buat nate pengajian lho pengajian kayak piye lho pengajian gawe para kiai yang ngerti lagu saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah pepundene sampean ku mulih lha nyapa sampean yayakan ning kuburan arep nyekar sapa apa arep nyekar Parti melu gendaan aku wis tau ngeyel kok kalah terus ya awake kok kalah to kok goblok tak kok bengi iki nek dina Jumat iki nek nyekar saben malam Jumat ahli kubur boleh neng omah lah wong ini kubrak boyong boyong sak buyut buyut itu wak kok kabin lah kok ini malah neng kuyuran neng kuburan arep boleh nomer ngaku oh lah wes temu mas Akbar piye mas Lidro piye sudah tak
carikan dina sing apik. Dina apa? Malam Minggu. Mergo malam prei. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Percuma wong iki gendakan ning dindi. Sampeyan malah nyekar. Sampeyan perkara ilmu nyuwun sewu lho Mas. Nggih nggih. Lah sampeyan kali nyuwun sewu jenengan adik kakak. Kakak iki? Kakak adik gen wayang pancen kula kalah. Oh. Tapi nek babakan liyane nyuwun sewu ampun gampang ni wong. Nek gampang ni wong piye to? Babakan liyane iki apa contone? Upamane. Lho sampean nek nakoni kula padha nglabur langit nyai segoro tanpa kula lho Pak. Sik to. Omonganmu aja kementes lho Be. Sarjana seni, magister seni lho Be. Apa? Lho magister seni iki S1 S2. Wes piro? Sopo kowe? Lho aku Eskar. Aku nyapa? Nyuwun sewu. Heeh. Sing gampang-gampangan mau. Yo oke. Sampeyan ngerti kewan? Kewan. Kewan. Kewan sing buntute 5 apa? Ayo buntute 5 yo genah ora enak to. Ora enak kewan. Kuwi aneh, kewan aneh. Pertanyaanmu tidak masuk akal, tidak masuk secara logika. Nek wis saka loro lho. Nang ngono kok ngakoni sarjana. Bener yo Be, kewan sing buntute 5 iki ora enak loro ki enak. Apa? Apa? Wedhus. Kok iso wedhus? Wedhus nomere piro? 35. Kepalane? 3. Buntute? 5. Pengebul kok Mas, pas padane. Pak polisi lho Pak. Ini rapa nomornya ya radar lagi mas radar ini rapa nomor ya nek 35 ini dus nek 02 bekecot nek rolas mas jaran papat pitu hansi selikur biangan hei gue kok ya apal lagi gue pokoknya nyontoh lagi kayak pak wong itu nih sibat kena kanggo contoh luar biasa ngapa gue ini mula kayak mas Akbar ini kesuksesannya adik ini tidak luput soko wong tua soko penjenengan pun mas Badar ini mergo pengalamannya luwe akeh iya coro odahar uyahno luwe akeh luwe akeh mas Badar merasa ngelek karo mas Akbar umurmu piro karo mas Badar ini syukur we syukur umurku iya umurku lo kelahiran tahun 2001 lah kau wis tukul beringose 2001 iki halo 90 pak 90 nah iki mas Akbar iki yuswane piro mas kowe kok mas Badar iki yuswane piro iki wis pinter nek trimo karo kowe kudu ngajeni karo sing tuwa ora yak-yakan ngono kuwi wong nom ra gelem ngajeni wong tuwa lha nyapa ngajeni wong tuwa iki luwih apik tinimbangane wong nom ah yo durung karuan wis mbantah nek kowe ndo tak gecek iki kulo nek justru apik sing nom nyuwun sewu. Jenengan kali niki tuwa pundi? Tuwa Mas Badar. Tuwa niki jenengan nom. Apik sing Akbar timbangane Badar. Ya apik Mas Badar lho, apik Akbar. Lah kok iso apik? Akbar wis tau gendakan karo Niken niki. Hei. Wis, aku ra melu-melu iki. Oh, ukurane iki ngono kuwi to. Wis ra melu-melu aku biasa iki kok. Ya, nek ngono aku setuju apik bar we. Kowe kangane barang ya dukungan sampean tak iwangi lho Mas. Dukung aku. Romangsane kok. Apa-apa ki apik sing tuwek. Berpengalaman sing tuwek apa wae mesti enak sing tuwek. Ngono. Kok iso? Lho yo to. Tuwek iki urusan Dro. Apik tinimbangane sing enom Mas. Wong tuwek ku pengalamane luwih akeh tinimbangane sing enom. Mudeng apa ora? Iya iya. Aja mbok gambarne kono gendakan wong kuwi jenenge pribadi jangan kamu serang. Syukur wae. Gudul cengok. Kowe gambarne aja karo perkara ngono kuwi. Syukur. Wong tu dhek kelakuan dhewe-dhewe Mas. Duwe apa iki? Duwe visi misi dhewe-dhewe. Kowe gambarne aja ning konoan to Mas. Syukur wae. Gambarne iki nek ning panganan. Panganan apa iki nek tuwa kuwi enak timbangane sing enom. Cocok aku Mas Lendro. Nggih mboten Mas. Leres. Sing enom enak. Jeruk kuwi contone jeruk. Ngapa jeruk? Jeruk. Jeruk nek tuwek rasane piye? Legi. Nek enom kecut. Lah iya to enak sing tuwek to. Pelem nek tuwa rasane legi. Nek enom kecut. Semangka nek tuwa rasane legi. Lah nek enom cepet. Apa nek tuwa iku enak timbangane sing enom dul gundul. Nggih to Mas. Iya no, setuju Slendro sak nomor karo aku kok. Kulo tak takon nggih. Nek takono. Sampeyan wis tau mangan jangan bung. Jeruk iki nek tuwek, jeruk iki nek tuwek iki mesti legi. Nek enom sepet. Sepet. Kecut. Kecut. Nah, yuk kecut. Pelem nek tuwek. Heeh, pelem nek tuwek. Rasane legi. Nek enom kecut. Kecut. Wis rumah sing tuwa iki mesti enak. Ndul gundul. Sing tuwa lu enak timbangane. Ha sing enom. Lah nggih kula takon, sampean wis tau mangan jangan bung.
jeruk wi lo. Jangan gua kok jerak jeruk. Ganteng cengok. Jangan bung jeruk, jangan bung. Yo, yo tahu, jangan bung tahu. Tahu, tahu. Hmm. Jangan bung niku dah melihat saking nopo. Sak yo bung, yo rebung. Bane soko, rebung. Pring, to. Pring, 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 pring nom. Sing digawe pring tua nopo pring nom. Yo rames ti kadang nom kadang tua. Tapi saya konsisten to. Ya sok opring to bung yo ora mesti sosok tua sosok enom rumangsane kaya opo e jangan bung gawe sok opring heeh pring apa yo pring heeh pring enom dene sok opring apa yo pring enom to be ya ini sok opring sok opring enom lah nyapa gawe ora sok opring tuwek nyogrok cangkemmu pisan wis tak kroyoken wong telu adik kalah kabeh to iki kalah sepelane menang aku kok takone pinter takone pinter rumangsane ngawur niki iki pangapunten iya kados pundi ngaturaken kagem selamat datang matur suwun kagem Bapak Sekdin ya sudah berpartisipasi sekretaris dinas kebudayaan pemuda dan olahraga niku wayang periodik programnya dinas betul betul ingkang wigati namung saged ndedonga pripun Mas kanthi adicara bersih dusun insyaallah dusun tempel tansah manggih karerjan cicedhak karo Basuki lan rejeki tinebena Malang Sengkala amin lan Sukerto insyaallah anggenipun pados papan sandang lan pangan sageta gampil amin tetep kerukunan dijaga demi kemajuan dusun tempel desa Trajan Rejo amin rukun ini ora kaya piyai kene kok Mas kena kanggo conto wah kompak selalu lho Mbak Cangi leres Mas Lendro kanca-kanca Karang Tarunae wah awake dhewe munggah ditutne ya ben digolekne dalan golekne dalan sira ngerti kae lho bintang tamune lho sira ngerti lho kae malinge kecekel lho ayo gek diring-diring paranggona kathah komplit siji loro telu papat lima enam songo lho kok akeh kok langsung songo enam ya pitu cilik-cilik Bu yeh lu galak lho niku lho nggih to galak niku aku kulino mangan pring tuwa lah napa eh wes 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 ya ampun mosok aku karo arep pacaran karo mbahku dhewe lho ora tak lho niku wau sing di anu di bio jenengan niku yo mau 150 yo kuwi 150 yo kuwi mosok iki alah alah mosok pangling alah ngerti kok tak tangan langsung lho yo kene Sinten menika ingkang kadhawuh dipilih satu apa dua? Loh manut iki kula. Wah, oke. Jibar. Sinten? Monggo niki kula manut Purbawaseso kali Purbasmara. Dalang Pak Dalang kosane. Gandeng iki ana Mbak Lintang, nggih. Ning karo Jumeneng bareng karo Mbak Sri Pesek. Mbak Lintang karo Mbak Sri Pesek. Sri Pesek. Oh, nggih, siap. Akbar. Mbak Sri Pesek nang ndi? Ayo Pesek, ingkang Pesek. Ingkang Pesek. Pesek lu sak menep pesek kabeh lho Pak. Iyalah. Langsung bangin. Kowe iki dadi jagran mripatmu PC pesek ya ora ora to BB iki. Halo ingkang Mbak Lintang kali Mbak Pesek monggo. Iya. Pesek iku iki B lho iki lho wong irunge koyo jendela ora enak cagake mbok irunge koyo jendela. Wong ngene iki pesek to? Nggih no. Rumah saku terus ngeluweh elek kaya bojoku sing mblek iki pesek. Iki lumayan nek kanggoku. Kok seneng kowe? Kene-kene sayang. Kene Mbak Dek Lintang. Waduh. Ya. Piye masuk to, Be? Napa? Masuk ora? Niki. Heeh. No. Wah, sing luweh elek saka iki aku doyan kok pemeneh kali iki. Kowe iki kok dadi wong kok ya ngenesakne men to. Heeh. Selamat malam sayangku. Selamat malam juga sayangku. Wah, iki lho iki cara Lintang karo entuk aku no alhamdulillah Beb. Alhamdulillah timbang sing lanang sing wedok ya ayu, sing lanang ya bagus, gede dhuwur sisan. Alah alah. Gede dhuwur. Eh, gedene kondi. Eh. Kowe ngomong gede dhuwur kowe rabi karo Lintang. Iso bene anakmu sakmene iki lho. Kowe mari ndek bojo ayu kaya aku. Ngenyek ya Mas ya. Ngenyek kowe ngece. Sayang-sayang, setelah tanggapan ini nanti kita jalan-jalan ya. Jalan-jalan ke mana sayang? Kita ke Bali ya. Ke Bali. Ya. Terus ke mana lagi? Kamu ingin makan apa? Makan aku apa? Aku pengen makan hamburger sama pizza. Oh, makan pizza. Bojone wong sugih kok, bojone wong sugih. Iya dong. Orang kaya. Ayo, kowe bojomu mbok tukokne apa?
Apa? Iya, Kak. Bojone gowal. Mbok tukokno apa? Ora amal. Tukokno apa? Ora anu, ayo gawe adik. Tukokno apa? Ayo gawe adik neh. Hei. Yuk mangan. Makan sih kok langsung kesusu joke lho. Bener nek gak tau pacaran nih, Mas. Tahu. Nah, yo yo kiki. Heeh. Aku mangan. Kamu mau nak ning ndi mlaku-mlaku ning ndi ning Bali. Ning Bali. Ke Bali dong. Loh, jalan-jalan to Mas. Healing to. Cari makan, cari makan. Ning pantai. Ning pantai. Mosok pantai pakaiane ngene iki. Nanti sayang tak kasih pakaian yang pantai ya. Iya, nanti pakai bikini aja ya. Bisa dong. Bikini. Aku tuh pakaian apa, Mas? Eh, awakmu iki koyo ngono lho. Lho, ya seksi koyo ngene kok. Eh, kayak mok seksi. Aku gak ada kakek cekak, awakmu rasa katoan. Hei, udah ya. Orang katoan piting rak golekin no be. Ngawur ya kiki kok. Eh sayang, iya, gimana, minuman sayang? Favoritnya apa kamu minuman itu ya? Minuman favorit aku itu apa? Mixu. Wah, kamu tahu mixu nggak? Es krim, es krim. Es krim. Kok sama sih? Aku juga. Kamu mixu juga. Ya. Ya apa ngobrolnya? Ombe apa? Sebelum masuk apa? Ngombe apa? Aku ngombe apa? Pasal lu jalan mimi apa? Mi cucu. Eh? Mi cucu. Ojo. Lah kok ojo? Kok kowe wis kakean. Kakean? Susu. Lah kok kowe karo aku aja ngombe susu biasa. Lah apa ngombe? Lah arak lho. Hei, iyo metal lho, Mas. Kok kene keluarga metal? Wedan kayak gue kok. Ibu Joni wedan ya juga. Pesa iyan. Ayo, si mas, si mas. Wah, dirayu, dirayu. Nah, dirayu. Sini sayang. Ben Mary, Ben Mary. Keluarga sebelah Ben Mary. Ora romantis toh, Mas. Aku ora digandeng belah sih. Kayak mau ngerak kenal lah. Jadi ini bojone. Nek. Malik. Aku sih bojone gue batang. Mayer, Mas. Wah, sopora sopoyo apa iki sing jarange pas lho mas liru kabeh lho iki piye to mas lagi sini to mas walah lho kok anu taku ya suaraku ya iki testing be rasa meri ora do giliranku wah oh suarane apa iki wong begitu krungu nyucah ya pemusine longso mas. Apa iki sing jenenge takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe ono kuwi romantis. Romantis totalitas. Romantis kok ngene iki digendong. Gendong apa kuat gendong? Gendong. Eh, setos. Apa kuat gendong? Kuwi enak. Iki semampe lencir. Heeh. Lah iki lho, sak beras mosok sak beras iki to. Iya to jane. Gailah pasanganmu jangan mencela seorang wanita. Jangan menyia-nyiakan wanita, Mas. Sampean iki. Gendong. Gendong nek. Yo yo sik to kowe. Kowe kok haus ya temu dhewe. Aku ora rangkepan. Ya digendong iki kok paling gak kok. Karo nyanyi karo nembang. Yo. Yo. Ah, apa? Jalon ada. Tapi nek nyawa mripatku lah kowe ngene kok. Ah coba GG Mayor. Wedhe jenenge. Wedhe ya. Kayak ngopo Mas waramu? Lutuk pas unyeng-unyeng apane lutuk iki daerah kene akeh lho koso pas unyeng-unyeng yo ben gagar otak yo lah kok gagar otak GGG sayang gagar otak bojone tak pek to yo wedah oh jegok jegok ge mayor ge mayor mayor ah mau kino ngomong iki lho iki lho jalukmu piro ndang cepet kondo tak jaluk ne kami tuwo aku ora popo yen kacek telu limo
sing penting kowe raji gawa Pak Sukijo. Iki ra ngrayu nek iki Mas. Ya ngawur. Kowe iki nawane bojomu kowe. Ya didol nek iki. Ketoke kowe padha dadi germo to kok nawane bojomu. Malah didol aku iki. Eh ora. Lah kok bojomu mbok tawakno karo Pak Lurah. Mbok menawa dikersakan ditanggap. Oh. Ngono lho ya tak kira kaya aku. Berpikiran positif ya Mas, ya kan suamiku. Cium sih. Aku gila tuh sesuai aku. Pasangan ibar kalau belum nopo tuh jadi. Pasangannya dia dewe bekan joy ane. Kaya bergairah nopo modelnya. Oh karo TB kok bisa bergairah gitu. Oh sampean berkurang ngerti yuk. Sebenarnya jadi kan segundul. Ya ngomong karo segundul gitu. Kalau tak rasani. Ya lo kenal korek. Kelebihannya gundul ini kok nopo Mas TB. Loh, nek singisar gak kuat kan gak wiki terus. Apok kowe jane. Takut banget. Pasek senengane sing dicukur pasek. Oh. Sayang yuk ya digendong yuk. Di mana sayangku suamiku yang ganteng sendiri? Sebuah lagu. Wedeh lagi le. Yang saya ciptakan untuk Anda. Coba menghadap ke sana, menghadap ke sana. Ya menghadap ke sana. Oh, ke sana. Kamu kan aku Condro. Oke. Iya. Sebuah penampilan dari siapa gue iki? Coba. Gua opo. Jakano. Jakano. Woi, woi. Hei, Mati Prana. Iya, kok dirayu arepe. Dirayu. Iya. Siap-siap. Kita ae romantis iki. Wong kuwi mati kok mbok uripne nyapa. Ayo sayang, kamu menghadap ke sana belakang. Iya. Belakang? Yang sana. Oh, ke sana. Sana. Kejutan kok iki. Arepe di romantis. Romantis aku iki. Iya. Kowe iki matek, Be. Matek to? Jangkrik. Dah matek kok ya dipasang. Anu sebuah lagu kita duet dulu ya nanti sebelum Pak. Oke, yang siap lagunya Lintang Mas. Wah, Lintang Kairo paling. Lintang Kairo. Apa Lintang Asmara? Ora lo. Lintang Kairo. Kita punya pasangan sendiri-sendiri. Iya, iya, ya udah. Biarkanlah yang jatuh cinta biarkan jatuh cinta, yang lagi putus biarkan bersedih. Kita jangan sampai terpengaruh oleh yang mereka. Yang lalu biarlah berlalu. Betul, betul. Karena mereka berdua adalah salah satu dalang yang paling aku benci. Loh, piye kok malah suka. Lintang Asmara Mas spesial. Ya. Buat seluruh warga tempe ya Mas. Dan juga buat netizen nggih matur sembah nuwun yang sudah ikut bergabung. Iya. Yuk bersama Asta di Mas TB. Kula namung pesen kali kanca-kanca Asta Brata. Iya, lalu punika anu koncone awake dhewe Mas Rangga saking Cakraningrat Mas Sigit nggih dirawuh. Oh nggih. Okay. Kanca-kancaku biyen kuwi. Nggih, kanca-kanca Asta Brata kula pesen nggih. Piye Mas? Tokno garapan aja sing api-api. Yo lah ngopo? Dak diconto. Biasa wae aja sing elek sing api-api kok tosok ben. Berarti teko kene iki meng arep jiplak. Rego kan lagi viral. Arep digowo ning kono ben ketoke garapan anyar. Dene kene iku ora ndelok arep nyatet garapan. Hati-hati ya kanca-kanca. Layan kene ngarepe garwane. Oh, wis nggowo pulpen karo buku kowe. Hati-hati lho ya. Ya wis. Walah. Tidak ngono to Mas, Mas kelakuanmu lho. Wong rene arep lunasi utang kok. Ini ki pripun Mas? Heeh, ngaturke anu, napa sing bernapaskan musik ya. Heeh. Oke, siap-siap. Kanca-kanca sinoman. Nggih. Monggo perjanjian berdua apa sing kuwi wis akeh viral lho. Lestari nggih. Oke. Oke. Lestari lagu yang lagi in. Bertiga iki koyo cah. Lagi in di karaoke. Kembar sama ini. Eh, kembar. Kita kan sekelas ya. Ya sekelas. Sekelas. Karo sama-sama ora munggah kae to. Ayo. Kowe sekolah ning ndi? Aku barengane Pak Sukijo. Lepuh men to iki ya. Kembali Pak Sukijo. Yuk bersama Asta Bratanya Indonesia. Yuk Lestari Mas Tris. Loh, larase maksud e. Larase. Mas Tepo ono ing season 249 goro-goro. Ha iya. Banjaran Bima sing dadi lakone. Heeh, bener to. Nek Banjaran iki penak. Medhot sewayah-wayah keneng. Keneng. Apa napa iki nggger dipedhot Banjaran misale engko kok Bima Suci apa Dewa Rici pedhot kena. Heeh. Enake lakon Banjaran iki ngono kuwi. Ngono ya. Banjaran nek ora kleru nak saka kata dasar banjar, berbanjar. Berbanjar tegese iki jejer-jejer. Ah, luwih saka siji. Bener. Gumantung leh garap. Intine konsep wayangan dua dalang iki kena diarani yen ora kleru pantap ya Mas Gareng. Pantap. Pantap kuwi
klebu kreasine dalang-dalang Surakarta biyen. Jadi dalang siji yo kurang rame terus ditekakne dalang loro terus. Ngono kuwi. Pantap kaya ngene iki jane wis dalang upamane kulino kaya aku wis kulino duet. Karo sampeyan dua kelir rong dalang. Ngene iki wis ngene iki ora usah dadak angel-angel. Kaya tambah lakon Banjaran Bima. Aku karo sampeyan wis melek sewengi ngono wae wis kaya ngene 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 wis dadi. Enak lho duet iki kowe iki ya apik nek duet karo sing kae iki ya aku tau ndelok. Piye sing piye? Duet dalang loro ya anu. Heeh. Rumahku kok blas ora tempel. Mergo mapane ora ning dusun tempel, Mas. Oh, ngoten. Nah to. Nggih. Iki masih dalam rangkaian ya iki adicara bersih dusun tempel. Tempel. Dalman, ngono. Mula ora lali ngaturke matur nuwun Kang tanpa pepindhan. Kanggo Pak Roni. Ya, minangka jembatan awake dhewe bisa sowan rene dan matur nuwun seluruh warga masyarakat dusun tempel sing wis percaya karo aku Mas Gareng Dik Bagong. Betul. Katuran menghibur para warga masyarakat dusun tempel ana ing adicara bengi iki. Iya, betul. Dasare bola bali penonton nganjuk ya Mas Gareng Dik Bagong. Nah, piye, Tru? Disuguhi apa-apa rumahsaku ya mangan. Ning lakon ya ngematke, ning hiburan ya mengapresiasi. Bener, bener. Ini penonton nganjuk wis ora enak penonton ning jare kanca-kanca seniman Jawa Tengah kono iki penonton nganjuk iki penonton wayang sing wis dadi. Oh, penonton wayang sing wis dadi. Sing wis dadi, dadi wis apa-apa ki wis ora kenggo. Dadi lakon ya ngematke, hiburan ya melu seneng, melu guyu lan sak panunggalane. Kuwi wis nganjuki ngono kuwi wis jaman biyen. Terus ngene, upama ana kececere lakon, kuwi mesti enek lho sing terus aku bar mayang terus ditekokke. Ngono kuwi sering terjadi. Tenan. Aku tahu. Mayang ana ing laladan Karang Semi sing taun kepungkur. Oh ngono. Lakone Banjaran Anoman. Heeh, terus karepku tak persingkat. Anoman lahir. Wis apa wis butuhe Anoman lahir. Sesuk iki ana sing nekokne. Lah biasane nek Anoman lahir ya ora karo suwedo to Pak Dalang. Kok mboten wonten suwedone lho nganti tekan semono. Monggo ora enak ya jarang sing ngerti Anoman lahir iki laire piye. Karo sapa kan urung enek sing weruh. Heeh. Kae kan nandani karo anu to sing ladeni kae. Mbane. Mban kae Mban Suareh. Mban Suareh. Mban Suareh iki duwe anak suwedo kuwi. Si Dewi Anjani duwe anak Anoman. Ya lumrah wae wong nganjuk ki mesti njaluk lakon. Nah, kuwi lho. Akeh daerah-daerah sing njaluk lakon. Mbok nganti seprene gitu. Aku ki angger mayang yo mesti jaluki lakon. Kaya sasi ngarep kuwi jare Mas Badar mayang yo dijaluki lakon. Apa kuwi? Jaluki lakon iki aku sok sasi ngarep iki Banjaran tok iki wit iki ya 31 Juli lho wis mbok wiwiti Banjaran Bima. Sasi ngarep aku Banjaran Sengkuni. Wes nek amangka jarang dikelirne. Lah tenan laire Sengkuni piye aku ya ora mudeng. Sesuk lakonku ya angel lho. Apa? Wahyu Toh Jali. Aku ne ya gelem kok kaya kowe. Berpenak-penakan ngono akeh ngono gelem aku. Lah aku pisane mumet ndas kok. Kaya Banjaran Sengkuni sing sok mbene Banjaran Sinta. Ora mumet ndas kowe iki mau Banjaran Bima. Gumpun kowe ya. Mesti kok ngono ya. Lah iya. Wis ora usah sing tahu-tahu padha ditanggap. Ana ing laladan ya klebu wilayah Brebeg. Neng Semi, Mas Badar tahun lalu ditanggap neng dusun Semi. Jalur lakon apa kek? Banjaran Kresno. Lah ngono kuwi. Aku wingi jalur ya apa? Wahyu Katentreman. Eh dlogok jaran kowe. Dusun Semi Brebeg niku kan ben taun niku kula kalih habar ngeten iki duet, terus ben variatif. Bar duet ki dhewe-dhewe. Terus aku, oh Mas Badar mawon, ngono nggih aku ya ngono. Lampane nopo Banjaran Kresno. Lah mongko Kresno iki lakone tuwa-tuwa. Lah kok bareng kuwi dlogok jaran awak bar kuwi. Abar kok jaluk lakon nggur Wahyu Katentreman. Tentrem karepmu ora ya karepmu bareng. Karo ngece no budal mayang ya rebokonge dingenak ngene nek Wahyu Katentreman, Wahyu Katentreman.
raimu aku bantu gue tuh. Nemu duit isar tebuak. Lah iya. Wah yuk katen termane mbok kantek karo mereme iso kuwi. Sing baku Mas Gareng Dik Bagong. Piye, Truk? Ana para sarjana ingkang sujaning budi nate ngendika. Piye? Suatu daerah tidak akan berubah nasibnya jika warga itu sendiri tidak mengubah perilaku dan sikapnya. Ngono ya, Tru. Heeh, kaya ngene iki acara bersih dusun sedekah bumi. Ngene iki nirakati dusune ing pamrih bisa selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Bener, bener. Aja mung donga ning ayo mulat sarira ngrasa wani dipetani kesalahane wiwit dimulai dari acara bersih dusun atau nyadran atau sedekah bumi. Ayo memulai nanduri tumindak sing apik, nanduri tumindak sing becik. Arep ben kedepane dusune bisa dadi dusun sing badatun, thayyibatun, barapun ghafur. Ngono lho Mas Gareng. Bener. Sing aku sik ora trimo aku karo adile jagat iki. Nyapa iki lho. Lakonmu kok nggur penak-penak ngono kuwi lho. Resepe apa sik ate kene? Wong njaluk aku lakone banjaran lho. Lawe roh aku wis seneng ning Sekar Putih Bagor wingi kae. Heeh. Lakone nggur Wahyu Sandang Pangan. Lha seneng to. Wahyu ya karo merem. Wahyu karo merem ya budal ngene. Tekan nggon lho. Mas, jenengan napa saged mayangne fragmen berubah Alengka Badalah aku ya, Mas. Mengke diparingi berubah Alengka lho. Sandang Pangan kok iso berubah Alengka kuwi lho. Tekan kene tak sisip-sisipne ngono. Wis tenan kuwi Sekar Putih Bagor wah. Swahyu toh jali. Terus sing papar Kediri sok njaluk. Piye? Njaluk apa? Njaluk Wahyu Cakrane. Piye? Aku pengen dadi wong kaya kowe. Ya ora Dik, Dik Petro. Dadi urip kuwi ya wang sinawang. Selain itu dalang itu mempunyai pasar sendiri-sendiri gitu lho. Kuwi sing penting. Nek wis pengambil jalur sanggit, mengko ya terus sing nonton ini mesti terus. Jaluke mesti lakon-lakon bangsane ngono kuwi. Lah Balong Gebang wingi? Heeh. Wis penak lho krunguku lak nggur Antasena Rabi lho. Heeh. Wis seneng ae Antasena Rabi wis nggur ngono kae. Lah kok ditambahi Antasena dadi ratu? Ratu ndi Antasena iki? Aku lek mikir iki piye ya ratu ndi tak buka internet iki Antasena ratu ngono ora eneng. Lah nggone buku-buku pustaka raja ora eneng Antasena ora tau dadi ratu. Heeh. Ora kelebu lakon carangan. Ha. Ya wis sing penting bakune ayo nirakati dusun dusun tempel, tempel rasane, tempel jiwane, ya. Ing lairang Udikarya, ing batin Hangesti Gusti. Sambil menyelam, minum aciu, air. Air. Ki ana maca-maca layang, ya toh, sing masuk lumantar WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Nak Mas RM Akbar Si Alam, Kang Sarto Mas Badar Alam. Semangat sukses selalu. Antuk keberkahan saking Allah Taala menawi dipun diparingi nyuwun lagu Ninggal Katresnan. Kula kintunaken sedulur ingkang wonten live streaming ugi sedulur WMC Wayang Mania Community saking kula Bapa Lasiman nggih tasinenggo wonten ing TKP matur nuwun nggih iki sing setia memantau pagelaran-pagelaran Sanggar Seni Asta Brata ngono ya Tru nggih aku kok ora enak sing WA nggur iki lho wanto Blitar yo Mas Wanto sesuk nganggo wayangku apa ora Mas wah aku tak kira sih WA penitine sing tuwek kae. Lha ya, ora wantone. Oh iya. Ayo, ninggal katresna diaturi ning anu ya ben karo leren dibawani sik. Oke, okay, Kakung nopo putri? Kakung. Kakung nggih. Monggo Mas Heru, monggo diaturke para adik-adik lan simbak-simbak Swarawati. Dah. Ya, leren sing labuh. Sesuk ya sik mbacut neh iki. Prei. Ya nyung ngono sok kapan? Om. Aku nganti was-was nganggo kanca-kanca iki. Aku iso apa ora ya ditabuhi kanca wah. Mumpung enek duit. Mangga Mas Her, lon-lonan mawon. Manah kangkep tamanmu yo
tepung tepung mongkang ayu kuning. Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng para pamirsa ingkang tasih memantau lumantar live streaming wilujeng midhangetaken mugi kenging damel jampi sayah kanca lek-lekan rungon-rungon ya. Lanjut. Susah lamun den lekno dermane ka su mandi Dek Petro kados pundi ngene iki ya nek sing chatting Pak Bisa Warno MC mau piye to tatak tetek piye chat piye tatak tetek iki tatak tetek tuntas piye tatak tetek chat piye Roni melipir ae piye nek tak cekel monggo, monggo. Endo ae. Lanjut. Sanadyan namung sedila nambani kangene pun sing ngaturke langgame sapa truk aku nyuwun kowe dhewe lho aku Mbak Enggar karo Dik Sinta ya. Oh, oke. Okay. Jumeneng sesarengan buka celuk karo lon-lonan Ronan. Berdiri meluruskan urat-urat saraf. Iya. Mangga ya yuk ninggal katresnan. Ya dios. Nangis sajroning batinku kotoran yen eh nang Surabaya. Heeh. Iki anu. Enak kok esuk ki rencanane nang Surabaya. Heeh. Mm-hmm. Tanggapan. Oh. So, laire kitab Jidab Soro sakit, Mas. Wah, lae piye kok laire buku. Heeh. Wong kitab kok lair. Asik-asik. Oh,
sampun dipun aturaken wingi menika ninggal katresna. Ya. Lah iki lho nek wi aneh. Piye nah? Roni Terop lho, mantap kok Mas ngono iki. Lho, mantap iki karepmu kaya ra nemoni aku awas. Susan bawono tempel karo Mas. Ya, dilanjut. Nah, apa neh? Mbak Sri Pesek, Betrisa, si Mbak Dwi, jumeneng bareng. Spotio, mecah spinning swasana. Yo. Spotana, yo. Berpacu dalam musik. Wah ya. Lagi ya. Yo, sing musik apa ya? Seneng ya aku. Seneng aku ngene iki. Seneng apa? Seneng aku sek karo kowe sek. Dikasih anu sik to di takon-takon. Aku gak salah krungu, Mas. Ora. Dene apa to? Wong yo aku seneng tenang karo sebagai Lidlah. Adik-adikku semua. Sebagai adik ya, Mas ya. Adik ya adik. Numpak ya numpak. Loh. Ya, apa sing bernapaskan dengan melodi utawa musik? Ngelamunan ya, Mas. Oke. Nah, ngelamune sapa iki? Ngelamunke dhe'e, Mas. Dhe'e wis karo liyane. Oh, malah dludur. Monggo, lamunan Mas Tris? Ya. Nah, bersama Mbak Sri Pesek, Mbak Dwi dan Dik Petrisa. Oke. Okay. Dik Barista. Petrisa kok barista. Oh, tanya. Yo. Hei, oleh dinas terkait, dinas Purabut para kabupaten Nganjuk ngaturaken panuwun sampun maring kepercayaan dumateng generasi seniman lokal kabupaten Nganjuk untuk terus berkreasi dan berkreativitas ya Mas Gareng Agung. Sing tak senengi saka dinas Purabut para kabupaten Nganjuk iki sih ngurip-ngurip karo seniman lokal kabupaten Nganjuk. Alhamdulillah sih yo kok ora mung kesampingan liyane nggih isih tegese iki iso ngembang nih terutama seniman-seniman muda dan seniman-seniman senior Kabupaten Nganjuk. Ah ditutup dibalik nih ya tau nangis selindro bupar sinem waduh anu pepiling aku nutup nangis season goro-goro langsung bae Mas Gareng dibagong. Oh ngono orang kok Allahu Akbar gak ngomong langsung tak-tak ngono bae yuk pepiling gue penutup season goro-goro celoro. Oke. Hey! We'll be right back.
Kon Dewa Ruci Bratasena golek ilmu ditutuk nih Mas Gareng di Bagong ya. Golek jaran terbang itu. Iki jaran terbang iki nek khase Akbar iki nek jaran terbang iki ngene iki dalange Akbar. Terus nek khasku ora nek simpingane kok ning luyu.